Becak organe sawit turung iki. Duh. Sepatu berarti semirok so. Kena anu. Organe awet diduane kinyis-kinyis. Lihat. Duh. Amplop ya ketinggalan endi wong wedok ngene ndeleh ki amplop. Cacak ketinggalan ya. Jen. Suwen malahane. Wah, harus membina kok. Aget ya apa pesen. Ini kira pizza iki nasi ngelongo lho. Oh alah, lah kok amplop malah ketinggalan wong ning ndi mau. Ngambil. Ya Allah, Pak. Das. Jeneng. Lah wong aku ora reti lek sampean kene lho, lah nyapa lho sampean turut kene iki. Ya Allah. Lah amplope iki kok malah langsung terus koyo ngene iki mbok bucuk iki piye? Lah amplope yo ning biasane ning dhuwur. Bucuk